Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama Mbah Katam. Pripun kabare, Mbah? Nggih, pangestu samanjuripun. Sampai kangen aku. Pinten tahun boten kepanggih niki. Ana mangulan 5 wulanan. iya iku. Wong kula teng griyane sampean ape ping 3 nggih mboten kepanggih. Ya iku. Wah, sambilane anyar Mbah Katam. Baru bangun, Baru dicat. Cat ijo kinclong. Kula wau ningali dugi mriku. Waduh, sopek sambilane anyar, mosok wong nyingkal anyar kula. Masa wong brojol anyar. Coba mantes sithik. Nggih, Pak. Salam dugi Pak Kaseri. Ya. Winginane dugi mriko kula, Mbah. Tekan ndi, Mas? Pak Kaseri. Roto? Nggih. Salam teng sampean. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula digawani lombok. Halo, Mbak. Panen lombok di Subul. Waduh, temenan. Nek golani wong-wong ngono ku. Nah, ini Mbak Katam ini temannya Pak Kaseri Proto. Yo campur kan. Nggih. Dek terop nggih, Mbah. Ya nang terop yo. Buru tahu campur. Heeh. Anu le enggak salah. Aku krungu 31 le. Napa nih? Ayuban sama tan desa lho ora. Dek mriko oh. Lombok, Mbah, biasa. Iya. Heeh. Dek iko, dek lorome Kaseri yo biasa. Oh, dek. Oh, nggih, dek anu Balai Dukuh niku Itu. Oh. Dhisik di kono. Nah, ini perbatasan Tegal Jurang Wolo yang berada di Karangkembang. Yang situ udah Tegal Manggisari nggih, Pak niku. Iya, Mas Ibu. Nah, ini yang depan saya itu wilayah kekuasaannya Cak Nur Brengos sama Pape itu, sama Riyadi itu. Masuk bocek ya. Masuk Bocek. Nah, ini Tegalannya yang digarap Mbah Katam. Saya pernah bikin video di sini, tapi waktu itu Cak Denin yang garap. Anak wis ilang makanya awake seger. Anak ilang sekolah. Anak sekolah. Wah, ini sampahnya ngikut ini. Diangkat sih, Pak. Ya, wis. Seperti ini, Mas. Suketin nomen bagi. Mendara seperti tambah ratu polai. Oh, sama itu nih Cak Denin ini kok medak apa? Alek kiyom ngeten iki cocoke tanduri napa, Mbah? Apa, Mas? Alek kiyoman ngeten iki cocoke tanduri napa? Tanduri tebu ya apa balik matek. Nah, tebu nggih mboten urip. Iya. Lombok nggih mboten sae iki. Sakjane api andur kunir. Oh, iya. Kunir, lempuyang, laos. Ya, cuma yang ini aja yang nggak kena matahari. Yang bawah masih kena. Oh. Tapi masih oke ngeng niku nggih kaya kurang sip, Mbah ya. Apa, Mas? Niku lho, Ya iya. sik tetep kiyoman nggih. Iya, Man. Bisa nembani lho.
Ini udah hampir 5 bulan saya gak ketemu Mbah Katam ini. Ono Mas ini. Mangulane ono. Wow, sukete kuwetel. Suka tepung. Ish. Ih. Eh. Pinten kesok Pak Dek mriki? Oh. Wae kali mangan niku. Mangane kok ya. Mpun pinten kesok sampean? Niki tangkesuk e. Oh, mpun petang kesok Iya. nih. Oh. Sik. Ngopi. Nggih, monggo, Pak. Nah, ini Mbah Katam mau ngopi bersantai. Santai. Nah, itu perbekalannya Mbah Katam. Mau dikeluarkan. Nah, wah, ini tremosnya Mbah Katam awet panas. Awet. Awet. Nah, ini santai. Diberikan Mas Mawan. Kula wau nggih mboten beton napa-napa, Mbah, wong wisuk Ini ngopi wae. sing sadean nggih Ya iya. dereng anu. Pengenane slametan desa napa mawon Mbah kegiatane, Dek, sampean? Cok RT ku sampeyan anu ta. Ngetoni noru. Ngetoni Jackson gede-gede tok ta. Waduh, kok mek son-sonan tok ngoten, Mbah. Iya, yang mbek arek yo joget tok iku ta. Sampai jam 5 isuk. Oh, mboten nonton sing gending-gending napa ngoten niku mboten nggih, mek son-son tok niku. Iya ya ono gendine Dek. Anu kono Dek, etane omah iku. Napa? Pinise campur sari. Oh, campur sari. Tiang putih campur sari. Campur sari wong anu. Sing ketua niku wong anu Batu. Oh, Mari nu tandake golongane wong duh api kok. wonten tembelannya, Mbah? Ono Mas. Nembel? Iya. Munggah jenah. Tapi ngene gak sempat Mas. Anu Oh. soalé engko Kentekan finish. kentekan waktu. Iya. Oh. Gending nopo balik sing sampean seneng ilek pas beso? Kadang iku anu aku seneng. Napa? Sarip. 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 Oh, sarip tambak yoso. Serampat ngoten niku seneng, Mbak. Seneng, penak iku. Serampat nggih enak. Iya. Kijing miring niku kuno. Kijing miring ya penak. Ijo-ijo kok kasembon Ah. penak. Sampur dawah. Dateng meja nomor pinten ngoten niku. Ora mesti Mas, kadang nek bolone akeh apa. Tahu Mas, di anu. Ono lho di Ngajum. Ngajum Gunung Kawi mriku nggih. Gunung Kawi. Sak besanan wong 30 Mas. Loh. Anu wombo apa gejote? Waduh, penjote di lapangan. Oh. Ini sametan yo golongane wong ya wong terop ae. Heeh. Mestine krungu kok jenenge anu. Terus apa kok? Sopo sih rek jenenge wong iki? Jan kesuwur. Duh, sop, lali apa jenenge? Sak munggahan niku. Sak munggane wong 28, wong 30. Dadi wong sametan wong iku nyene sametan mantu Kuwi anake. sampuran sedaya, Iya, nggak Mas. sampur sedaya. Iya. Andake 18. 18 nggih, Pak. Wih. Lek wingi pinten tandake? Mek telu. Oh, dugi Betul. anu. Campur sari kakak. Campur sarine tiang batu. Iya. Nek tandake golongan wong
Tulungagung. Loh kok tebe? Waduh. Lah anu tau ditanggap adikku aku lho omah iku. Oh, saya pasti kok Iya. selamat kok. Meten iko. Enak jene. Loh, kilene omah sing gak ada wedhus niku napa ponakan sampean, Mbah? Iku anu iku anake Adik. kakangne Ruwaima. Oh, berarti pernah adik kali sampean. Iya, nggih? mek ambek aku ku nyeluk lek ae. Heeh, kudune Kang ya. Iya, mari Oh. melu kaya ponakane. Heeh. Iya. Onjak mulai kudune Pak D ae nyeluki Pak Le oh ya. Iya. Iku niku kulino mulai alite Iya, Mbah. mulai cilik. Berarti sing nyeluk sampean Lek niku sinten? Kok Yo, malah ditiru kabeh. iya, asale ya iku jenenge Kotimai. Oh, Lek niku jane anake Yuni sampean. Iya, anake Oh. anu, bapak awakku rene. Oh, terus nyeluk riko Le, akhirnya Cak Mul melok ae Ayo we. ae. Masya sakjane Cak Mul nyeluki Pak D ya, Pak ya. Iya. Lah wong anu iki mak Cak Mul adike jenengan iki. Iya, adikku. Heeh. Ya mek loro iku. Heeh. Tunggale ceritane biyen cerita untuk tuwek. Pitu, Mas. Asline yo. Bolo. Berarti sampean iki kantun kalih Iya, lanang mek wedok. loro. Gentono gentini Iya. wae. Wonten niku diruwat ta mboten nggih. Ora. Soale kan wonten Rewang tunggal ya. Iya. Sing gano 5. Ah, kecuali Mek loro kentung. loro kentu Apa kudu lanang, diruwat. apa wedok-wedok tok, apa lanang tok. Ah. Iku kudu Lanang wedok iku gentono gentini ya Iya. kudu diruwat. dijemur kalani ya. Heeh, lek gak diruwat dipangan Bathara Kala. Iya. Digudo ae ya Ron. Lek gampit napa Mbak? Apa sendang kapit pancuran niku? Lanange tengah, wedoke Heeh. ngisor ambek dhuwur. Iku Oh. ngono ae. Niku nggih diruwat. Diruwat iku. Loh. Lho ono Mas dek ngono. Nggih pundi? Gak diruwat iku. Ah. Sendang kapit pancuran. Ah. Lanange iku ya ora patekan. Oh ya mesti ana braine ae, Iya, Pak. anu. Tapi ya ngoten niku tiange mboten percaya ya wis babat apa ya. Iya. Nek sing percaya ya dilakoni, enggak percaya gak ya dene kene Iya. balak sengkalane Koyo dilakoni dhewe. dilakoni dhewe. Ngono. Lah kalau wingi niku ngoten niku lek ritual teng Punten sapa Mbah lek anu, lek pas suguh Kami teng tuane, Punten. Oh, kami kami tuane. tuane terus anune Sing suluk suguh sinten? suguhe. Sing jaba mantrae. Ya kadang ya ora mesti, kadang ya RW ini ya iso. Oh. Teng Nyolo. Nang nyolo kono iya. Heeh, Mari kali nang di punden ngarepe omah. Jenenge Sentono. Iku ya iya. ngarepe omah niku berarti wingi Ngidule sampean ngidule saya dulu kenceng. kandange Caryanto. Etane, Oh. etane. Oh, nggih. Cerak kuburan niku apa? Iya itu. Oh. Saiki boleh maneh kayune biyen kayune kudu kuwat lah. Oh, kayu napa singen, Mbah? Kae jenenge kayu ringin ono, Heeh. mar kayu bantaran ono, Heeh. mar kayu apa maneh nu jenenge. Ali ya. Kayu gurdo. Gurdo. Heeh. Oh, kula mboten nate krungu nggih sik niki kula krungu kayu Kayu gurdo. gurdo jare biyen. Kados napa ya, Mbah? Kaya Kayune? waru ngono. Kurang gede ta, Mas? Oh. Nek kayune Niku nyimpen toya gurdo niku. ora iki. Oh, entek-entek toya malah. Malah, nggih. yo. Oh. Lah ndi men ono sumber iku. Nggih. Ono sumbere kene nek nyolo. Nyolotok nggih. Blugur iku enggak ada nyolotok nggih. Iya. Yo, malah ndure nyolo iku koyoke dipendet ngono, dipendet pipa wae. Nggih wonten ndure nyolo niku sumbere. Ono Sing dibeto teng nanganglang. oh. Barang iku. Nganglang ku dugi ndure nyolo nggih. Iya to ngono. Lek nyolo mboten kiat ta teng nganglang. kuat, Kuat nggih. kuat tapi anu. Nganglang isor. Iya ngeresi. Heeh, lek nganglang papat mboten kuat nggih. Nganglang papat kok. Oh kuat Mas. Kuat nggih. Kuat. Oh. Kuat. Berarti nganglang isore nglogur wae disaikan Iya kaya. posisine. Iya. Nganglang kene baru nunggu. Ya mbok karya asale kampung apa nganglang papat ya. Anu ono banyune ya gede ya. Tapi mboten saged diunggahaken kan. Enggak iso ngeresi. Ngeres Tapi iku. liwat belum. Lek nganglang papat, Ya lek penak. toyone sing damel tiang gentong. Iya. Lah nggih ta? Heeh.
didamel tiang gentong mriku ta Iya. oleh Heeh. wong lukur sing gawe tiang anglang, Heeh. tiang anglang sing gawe tiang gentong Iya. ngoten nah. Heeh. Arek ngangklang wetan yang blonder wis. Heeh, lah kok Mulai ngangklang Sopi Turang niku wonten sumber sing damel nggih tiyang Manggisari, iya tiyang Sopi Turang nggih dugi Mrawika ta. tuku. Wong sebut orang tuku. Nggih Pengen teng tuku. dhawuhr. Tuku ndek kono jenenge Gunung Biru. Nggih. Gunung Biru lak meh Jurang Kuali ta, Lho Mbah? iya iya ta etane Mas. Heeh, Tan lore. etane. Ini ngobrol-ngobrol pagi kita bersama Mbah Katam. Lama tidak ketemu kita. Nah, demikian sahabat Kanyora video kita kali ini bersama Mbah Katam. Saya akhiri wallahumma fiq ila wa mutharik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suwun nggih, Mbah. Nggih.